diunggahke meneh, Bu. Yuk. Nyuwun tepuk tangan untuk istriku tersayang luar biasa. Saya kuat semono. Ayo, kuat. Elok. Kuat. Nggih. Gendong sampeyan ya kuat wae. Ayo. Tak gendong kemana-mana. Ayo. Ya hiburane kuwi lho. Ayo. Ayo. Gak apa-apa senajan do disiarke TVRI ndak masalah. Gue ben di dhewe mau kan wis ngendika, Pak Dalang bisa enggak kalau enggak merokok? Oh, enggak bisa. Itu malah bagaimana kreativitas Anda untuk mengambil, mengecoh penonton bahwa Dalang ini tidak merokok. Ayo piye carane? Ayo. Time Mbak. Apa mau lali malah. Pokoke jos. Ayo. Oh iya Mbak Feni. Salam mugi dumateng sedaya kru TVRI matur nuwun panjenenganipun. Ya. Sinukarata mereh krata-rata pakartine ngelmu Rampung Pangkur Semarangan langsung mlebet sambung wanci dalu. Ya, engko sing nembang anakku wadon Winong Nawangsih. Wah iya nggih. Iki ya penggembare ning Amarta pirang-pirang. Wo temenanan. Iki idola pokoke. Ya. Ya, Bu.